sebagai bakul tok terus mulai wae. Nang kene iki nek bar foto dolan tok. Wong ngene sapa kari Mbak balen iki. Mbak aku kangkungan loro, Mbak. Ya. Cetok apa ora? Ketokno. Tidak pecet Jon. Ya, iki apa ya, Pak? Kota. Oh, nggih, nggih. Sebar. Iki piye plastik iki, Kak? Men. Matur nuwun. Susuke cabe seret. Mbok sret. Heeh. 4.000. Tak lebokke ya. Dadekke siji. Plastik dhewe. Nggih. Ya no. Iki, sana kan iki plastik balik. Hati-hati to, yang.